ungkapan-ungkapan bahasa Arab yang asli. Sayyidina Ali ngakoni nek pertama mendengarnya saka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya misalnya mata khatfa anfi. Itu ungkapan Arab, asli Arab. Sebelumnya Sayyidina Ali belum pernah dengar itu. Dengar ya dari Kanjeng Nabi. Setelah itu ternyata orang Arab memang ungkapannya mata khatwa anfih itu mati dipateni irunge dhewe. Jadi orang Arab yang asli itu kalau mati, kalau tidak mergo dipateni mergo perang, ketibanan apa tah apa, ketabrak apa tah apa, itu. Tapi nek ora lapo-lapo terus mati biasa, itu mata khatfa anfi. Mergo mereka itu mempunyai keyakinan kalau orang itu ketabrak sesuatu, rohnya itu keluar dari sesuatu itu. Nah, ini kejegur ning sumur, maka rohnya itu lewat sumur itu, keluarnya dari badan itu. Kalau dia matinya apa jenenge keberkan apa berkan watu, maka nyawanya itu ke watu itu perginya. Lah nek gak ketiban apa-apa, gak ketabrak apa-apa, gak kejegur apa-apa, mati karepe dhewe iku metu ka irung nyawane. Mulane disebut mata khatfa amfi. Itu ungkapan wong Arab asli. Sayyidina Ali lagi krungu kok Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa yaqulu al-jahidu yasifu kalam ar-rasul sallallahu alaihi wasallam alqallahu ala kalamihil mahabbah. Al-jahid itu dinggo patokan sastrawan ahli-ahli bahasa itu sangat didengarkan bicaranya. Ning kene ndika jahid yasifu kalamar rasul nipati pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan alqallah nibaake sapa Allah taala ala kalamihi ing atase dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al mahabbata ing mahabbah. Wa ghasyahu bil qabul. Wa jama'alahu bainal mahabbati wal halawah. Wa ghazahu lan nutupi ngrungkepi ing kalamahu sapa Allah ing kalamahu bil qabuli kelawan penerimaan. Wa jamaah lan ngumpulake sapa Allah lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bainal mahabati utawa lahu rujuke ning kalamuhu ya pengendikane Kanjeng Rasul bainal mahabati antarane wibawa wal halawatilan manis menarik ma'astighnaihi an i'adatihi sartane ora perlune istighna itu ora memerlukannya kalamuhu an i'adati saking baleni kalamuhu wakillati hajati sami'i sartane sithike kebutuhane wong sing ngrungokno ilamu awadatihi maling njaluk dibalenine kalamuhu. Itu ya iki sing ngomong sastrawan jadi ngendikane menyipati nek Kanjeng Nabi nek ngendikan itu bukan hanya fasih tapi baligh itu nyipati
Gusti Allah itu nibakake ning gone kalame dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku mahabbah. Jadi wong ngrungokno Kanjeng Nabi ngendikan itu senenge ra karuan. Weneng. Ana wong krungu suarane iku tutupi kupinge ya ono. Risih aku nek ngomong. Iki gak nek seneng orang mendengarkan ya. Mbah merdune, mbah halusnya itu. Tapi menurut Al-Jahid karena Gusti Allah nibakno fi kalamihi al-mahabbah. Wa khasyahu bil qabul. Jadi setiap Kanjeng Nabi ngendikan semua orang yang mendengarkan menerima dengan baik. Kanjeng Nabi kalau ngendikan itu pengendikan itu ya wibawa tapi yo enak ya manis. Biasanya nek wibawa itu ambek kalawar rada wibawa itu anggreng. Anggreng itu biasanya ya rada parek karo merengut-merengut barang ngono iki. Iki gak anggreng tapi senyum itu kan angel itu. Kanjeng Nabi ngendikan itu auranya itu wibawa dan manis. Jadi orang kemungkinan ngrungokno neh. Innamal a'malu binniyat. Wibawanya kelihatan, tapi manisnya juga terasakan. Innamal karena pilihan kata. Jadi kalau orang biasa itu disebut pilihan katanya memang hebat. Innamal a'malu binniyat kan lancar itu, tidak ada gerodal-gerodulnya sama sekali. Tapi wibawa innamal a'malu binniyat. Kalau Kanjeng Nabi ngendikan orang sudah terus paham, menerima meskipun wibawa bisa menerima, tidak perlu diulangi lagi. Orang yang wong pidato itu bulan baleni ngono, kaya ngenyek pendengar ngono. Pendengar itu anggap gak pahaman bulan baleni. Jadi sekali lagi saya katakan bahwa itu penting sekali lagi sekali lagi terus saya di bulan baleni kan Nabi tidak sekali mendikan tidak akan diulangi lagi, orang sudah marem. Dan yang mendengarkan itu tidak ingin diulangi lagi, sudah puas dengan apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam taskut lahu kalimatun. Ora ana sing gugur apa lahu kedue kalamu apa kalimatun kalimat. Ana sing genemane sak kalimat, rong kalimat ilang. Jadi ora mudeng kan maksudnya piye iku? Ada sing kami sol-solen niku geneman kalimatnya kurang. Kalimat di sini maknanya lafaz sebab kalimat dalam bahasa Indonesia itu kalam. Jadi kadang-kadang wong sing ngerti gramatika Indonesia mbekan nahwu sharaf kadang-kadang apa jumbuh mergo kalimat itu nek nenggone bahasa Indonesia itu kalam, paragraf. Jadi kalau sudah mufidah itu kalam. Bahasa Indonesia nih kalimat. Nih bahasa Arab kalimat itu lafaz. Satu kalimat-kalimat. Kalimat-kalimat yang disusun namanya kalam ini bahasa Arab. Nah ini bahasa Indonesia lafaz kata-kata yang disusun menjadi kalimat. Itu penting tak bulan-bulan ini mergo nanti akan ketemu gue dengan istilah-istilah kalimat-kalimat dalam bahasa Indonesia. Itu maknanya kalam. Ning kene iki maknane lafaz, maknane kata-kata. Lam taskut ora gugur lahu kedue kalamuhu apa kalimatun. Kata-kata. Kata ndak ada yang tertinggal.
Ya ono. Kadang-kadang ana wong wis ngucapno syarat mbok pirang-pirang lembar gak ono jawab-jawabe kuwi ono. Iku gugur jawabe. Wong ya gak paham. Laukana kadza wa kadza laukana wa kana kadza wa kadza. Lah ya nek ngono terus piye? Jawabe gak ono iku tas kutu. Jadi ora kalam, ora kalam. Wala zallat lahu qadam. Lan ora kepleset lahu kedue kalamu apa qadamun lama. Zallat qadam itu maknane kepleset. Ini metafora daripada ngomong sing kepleset enggak maunya keliru gini kan pleset. Wala bahu hujjatun ya. Nabi sudah berargumentasi, tidak ada yang bisa ngatasi lagi. Walam yakum lahu khosmun, lan ora jumeneng lahu kedue kalamu utawa Kanjeng Rasul dhewe sallallahu alaihi wasallam apa khosmun lawan bicara. Nek bantahan debat wis ora iso ngadeg sing lawan debate itu. Arep muni apa neh, gak iso. Wala afhamahu khatibun. Lan ora tau iso mendiamkan ing Kanjeng Rasul ta kalamuhu apa khatibun sing ngitopi. Ahli pidato sekalipun bicara dengan Kanjeng Nabi mesti kalah omongannya. Balaya tamisu iskatul khosmi lan ora njaluk iskatul khosmi ing mendiamkan lawan kata illa bima ya'riful khosmu kejaba kelawan barang ya'rifuhu kang ngaweruhi ing ma sapa al khosmu lawane. Jadi mendiamkan musuh tidak bisa bicara itu bukan dengan ungkapan-ungkapan yang lawan bicaranya ndak tahu, mesti ae meneng ae wong dene gak paham kok. Ndak. Beliau sallallahu alaihi wasallam itu mendiamkan lawan bicaranya itu dengan sesuatu yang lawan bicaranya itu ngerti. Mergo ngerti dene gak iso ngunggahi meneng. Lah nek nganggo ungkapan sing lawan bicaranya nggak ngerti, meneng ae ora berarti taslim enggak, mergo gak mudeng. Kan gitu. Ini ndak illa bima ya'rifuhul khasm. Wala yahtaju illa bisidqi. Dan tidak pernah Kanjeng Nabi itu berargumentasi, berhujah illa bisidqi kecuali dengan kejujuran. Ono ngapus-ngapusi barang ngono gak ada. Ben menang bantahan terus ngapusi gak dengan kejujuran. Sumalam yasma'an nas. Mongko keri-keri ora tau krungu sapa annasu wong-wong, siapa saja orang. Bikalamin kelawan ucapan qattu babar pisan aam ingkang luweh nyumrambai luweh mencakup naf'an apane kemanfaatane wala asdaq lan ora luweh bener luweh jujur lafdzon apane lafaze wala a'dala lan ora luweh jejeg apane waznan timbangane mingkalamihi dibanding saking dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu pengendikane Jahid. Orang tidak pernah mendengar sama sekali omongan yang manfaatnya meratap
lafadznya semuanya benar, timbangannya jejak melebihi dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Enggak ada orang yang bicaranya seperti itu. Jadi Nabi kalau ngendika itu manfaatnya luar biasa. Maka kita jangan heran kalau satu hadis Kanjeng Nabi lalu sarai sampai berjilid-jilid. Kayak innamal amalu binniyat itu, wah itu mbakas iku tok iku pirang-pirang itu. Semua kitab diawali dengan innamal amalu binniyat. Ora kok mergo barokah tok ambek hadis Kanjeng Nabi itu, tapi karena memang aam naf'an. Manfaatnya itu lah amal itu banyak sekali. Kamu sembahyang ya amal, wudu ya amal, puasa ya amal, haji ya amal, amal banyak. Nah semua amal itu sahnya biniat inaman. Jadi kan mencakup banyak. Innamal amal biniat cuma segitu kata-katanya. Innamal amal biniat. Tapi cakupannya luar biasa. Yaqulu Ali, sudah selesai penghentikannya Al-Jahid ya. Yaqulu Aliun dawuh sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ma sami'tu kalimatan arabiyatan minal arab illa waqad sami'tuha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ora krungu sapa ingsun kalimatan arabiyatan ing kata Arab minal arab saking Arab sendiri illa waqad sami'tuha kejaba waqad sami'tuha lan teman-teman wis ngrungu sapa ingsun ha ing kalimah Arabiyah min Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sami'tuhu mireng sapa ingsun hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pireng yaqulu ingkang dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mata khatfa anfi. Ungkapan mata khatfa anfi iki wa masami tuha lan orang ngrungu sapa ingsun ing mata khatfa anfi iki min arabiyin saking wong Arab qablahu sadurunge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ungkapan-ungkapan bahasa Arab yang asli Sayyidina Ali ngakoni nek pertama mendengarnya saka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya misalnya mata khatfa anfi itu ungkapan Arab asli Arab. Sebelumnya Sayyidina Ali belum pernah dengar itu. Dengar ya dari Kanjeng Nabi. Setelah itu ternyata orang Arab memang ungkapannya mata khatfa anfi itu mati dipateni irunge dhewe. Jadi orang Arab yang asli itu kalau mati kalau tidak mergo dipateni mergo perang, ketibanan apa tah apa, ketabrak apa tah apa itu. Tapi nek ora lapo-lapo terus mati biasa, itu mata khatfa anfi. Mergo mereka itu mempunyai keyakinan kalau orang itu ketabrak sesuatu, rohnya itu keluar dari sesuatu itu. Nah, ini kejegur ning sumur, maka rohnya itu lewat sumur itu, keluarnya dari badan itu. Kalau dia matinya apa jenenge keberkan apa, berkan watu, maka nyawanya itu ke watu itu. Perginya. Lah nek gak ketiban apa-apa, gak ketabrak apa-apa, gak kejegur apa-apa, mati karepe dhewe iku metu ka irung. Nyawane. Mulane disebut mata khatfa anfi. Itu ungkapan
wong Arab asli. Sayyidina Ali lagi krungu kok Kanjeng Nabi. Kana kalamuhu ana apa pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana iku bayinan cetha. La fudula fihi wala taksir. Ora punjul fihi ing dalem kalamuhu wala taksir lan ora kurang. Yang disebut cekak aos. Kanjeng Nabi ngendikan itu cetha tanpa berlebih-lebihan katanya itu. Mbok perhatikan semua hadis-hadis Kanjeng Nabi. Itu pas. Malah ada yang lebih banyak artinya daripada kata-katanya. Akeh itu sing disebut jamek itu dawuh Kanjeng Nabi ijaz itu pengendikan mok sithik isine akeh. Minimal Kanjeng Nabi ngendikan pas antara kata dengan makna. Umumnya orang enggak. Engko pengen muni aku utang duit ya ngono iku dawane ra karuan. Wene sarehne iki mesti sakwise pandemi iki paceklek gak karu-karuan aku iki sawah gak ngono. Wong arep utange kok dawane ngono. Iku fudul. Tapi ana sing kurang juga, jadi wong sing diutangi gak paham. Iku kurang. Kanjeng Nabi ndak pas. Malahan ana sing pengendikane itu maknanya jauh lebih banyak daripada pengendikane. Yahfazuhu man jalasa ilaih. No. Angel niku yahfazu apal ing kalamahu sallallahu alaihi wasallam sapa man wong jalasa kang lungguhan ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nek Kanjeng Nabi ngendikan langsung apal. Karena yaitu cekaos. Cekaos. Kul amantu billah sumastaqim. Nek kowe gak apal ya keterlaluan ngono tok. Iku ngono tok. La darar wala dirar. Kapal kowe keterlaluan krungu ngono gak Kanjeng Nabi niate ngono-ngono kuwi. Jadi wong gampang apal. Taqulu Aisyah tu. Dawuh sapa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha garwane Kanjeng Nabi dhewe. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasrudu kasar dikum hadza. Walakin kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin yahfazuhu man jalasa ilai. Ini kesaksiane garwane dhewe. Ora ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yasrudu mengutarakan kasar dikum nerecel nek geneman nerecel itu. Geneman ana ya. Kasar diku mahada kaya anggone nerecel omongan sira kabeh. Nerecel iku piye? Jadi apa namanya kamu itu harus karena kalau ngomong itu nerecel jenenge neman itu. Tapi walakin nahu kana yatakallam angin tapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ya no Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yatakallamu ngendikan ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bikalamin bayyinin kelawan pengendikan sing cetha faslin sing tegas ora kok iku cetetelan ngono iku mau. Maka daripada itu saya cuma koncong-koncongan wis gak karuan wong nangkep iku angel ra karuan. Nek Kanjeng Nabi gak jelas dan tegas sehingga orang apal. Yahfazhu apalhu ing kalamuhu sallallahu alaihi wasallam sapa man wong jalasa kang lungguhan ya man ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya nek ngene iki Kanjeng Nabi ngendikan do apal kabeh. Mergo cetone, mergo tegasnya.
Wa ruya anha aidon lan diriwayatake anha saing Sayyidatina Aisyah aidon halimane innahu kana yuhaditsu hadisan law addahu al-ad la ahsahu. Innahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuhaditsu hadisan ngendikan Kanjeng Nabi ngendikani hadisan ing pengendikan lau addahul ad lamun kok ngitung hu ing hadisan sapa al ad wong sing ngitung la ahsahu yekti iso ngitung sapa ad hu ing hadisahu sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku ngendikan ora panjang lebar ora bertele-tele. Satu hadis itu orang bisa ngitung. Ngendikane iku mau kalimatnya mau semene, kosakatane semene, namal amalu binniyat. Wong iso ngitung. Sadarara waladirara. Nek ora ngitung iso ngitung kabeh. Karena tidak berlebihan. Wa yaqulu Anasun an dawu sapa ngendika sapa Anasun Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sekali lagi Anas bin Malik ini pernah jadi khadame Kanjeng Nabi lebih dari 10 tahun ya. Kurang lebih 10 tahun. Karena ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza takallama nalikane dawuhan ya Kanjeng Rasul bi kalimatin kelawan kalimah raddaha bulan baleni sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ing kalimah salasan ambal kaping 3 ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka mengendikan itu suka diulang-ulang la taghdab marat dada miraran 3 kali minimal untuk memberikan penekanan supaya merasuk ning ngene pikirane sing dingendikane nancem eling terus sing dingendikane itu. Yang terutama yang penting-penting Kanjeng Nabi selalu mengulang-ulang sampai 3 kali. Wa qala lahu ashabu lan matur lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa ashabuhu sahabat-sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mara'aina afsaha minka kula mboten nate ningali kita afsah ingkang luwih fasih mingka saking panjenengan Kanjeng Rasul jenengan fasih ngoten niku. Faqala mangko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Gusti Allah iku lam yaj'alni ora ndadekno sapa Allah taala ing ingsun ora didadekno lahanan iki sing geneman sing kakean lewo ya Kanjeng Nabi memang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ya begitu itu lesannya langsung fasih tidak menceng-menceng lahan kowe nek ngomong karo wong-wong endi dialog-dialog Arab itu banyak yang lahan itu ana apa jenenge koyok wong Mesir itu ngomongnya kadang-kadang dikurangi, kadang-kadang ditambahi, dicengkok-cengkok. Kayak orang Jakarta, Jakarta itu muni sudah, udah. Enggak tahu muni tahu. Itu yang Mesir ya ngono. Geneman itu lewo-lewo lahan. Kanjeng Nabi enggak. Bahasa Arab itu jejeg lurus. Maknane piye ya ngono kuwi. Ana sing wong geneman ngene tapi maksude ngono, barang ngono iku gak ana Kanjeng Nabi gak ngono iku.
Mergo Gusti Allah ndadekno Kanjeng Nabi ngono iku. Tidak dijadikan lahanan. Ikhtaroli khairal kalam. Gusti Allah sing milihno. Jadi bukan Kanjeng Nabi sendiri. Ikhtaroli milihake sapa Allah li kanggo ingsun khairal kalami ing sak bagus-baguse omongan. Nek omonganku apik fasih ngene pancen Gusti Allah ndadekno aku ngono kuwi. Akhtaroli khairal kalam yaiku kitabahu kitab Gusti Allah taala Al-Qur'an Al-Qur'an. Omno pengendikan sing luwih fasih, luwih baligh, luwih sastra, luwih indah ngungkuli Quran ndak ada. Itu sing diparingna Allah ning gone aku kon nyampekno ning awakmu kabeh. Mulane aku wis terbiasa menyampaikan ungkapan-ungkapan yang fasih. Wa kana yamdahul fasahata wa yakrahul lahan. Jadi kosok wangsule fasih itu lahan itu. Lelewo gak geneman ra cetha barang itu lahan. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana iku yamdahu muji sapa Kanjeng Nabi. Ngelem Kanjeng Nabi al-fasahata ing kefasihan. Nek ana wong sing genemane fase Kanjeng Nabi ngelem, apik omongane iku. Wa yakrahu lan ora seneng sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam allahna ing lahan. Sawang sure geneman sing gak genah, Kanjeng Nabi gak suka. Walidzalika krana ara iki lamma sa'alahul Abbas bareng nyuwun pirsa hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa Al Abbas sahabat Abbas radhiyallahu an mal jamal niku napa al jamal utai keindahan itu. Apakah keindahan itu? Qala mongko dawuh apa Kanjeng Nabi al-lisan. Al-lisan. Keindahan itu ya lisan. Nah, tidak ada yang lisannya lebih indah daripada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin annahu sa'alahu mal jamal fir rajuli. Ing dalam riwayat liya annahu setune sahabat Al Abbas iku sa'alahu nyuwun pirsa sapa sahabat Al Abbas ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa mal jamal. Niku napa al jamal utahe keindahan fir rajul ing dalem wong lanang. Tiyang sing indah niku sing sepundi, sing ganteng niku sing sepundi. Ngayu niku sepundi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fasahatu lisanihi al jamal fir rajul iku fasahatu lisanihi kefaseane lisane rajul. Nek ana wong kok lisane bagus ngendikane apik yaiku keindahane orang itu yaitu. Ana wong kok genemane ora apik ya ora ana keindahane blas. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam rahimallahu ra'an aslaha min lisanihi. Ngrahmati melas asi sapa Allah Gusti Allah imra'an ing seseorang aslaha kang bagusake matutake ya imra'an min lisani saking kata-katane lisane imro'an. Lisan itu kata-kata pengendikan dawuh omongan itu lisan karena semuanya melewati lisan. Itu ungkapan Kanjeng Nabi doa dan pujian terhadap orang yang lisannya bagus.
rahimallahu mra'an aslaha min lisanihi, yang memperhatikan omongannya selalu baik, orang gerjeplak istilah Jawa nih. Bunda wa min kamali fasahatihi annahu sallallahu alaihi wasallam kana yukhatibu kulla ummatin minha bilisaniha wa yukhawiruha bilughatiha wa yubariha fi manza'i balaghatiha hatta kana katsirun min ashabi yas'alunahu fi ghairi mautinin an syarhi kalamihi wa tafsiri qaulihi man wa min kamali fasahati, lan iku termasuk kesempurnaane faseane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku annahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku yukhatibu ndawi ngitopi ngendikani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kula umatin ing setiap umat minha saking umate bilisaniha kelawan lisane umat wa yukhawiruha lan dialogi Kanjeng Rasul ing umat bilugatiha kelawan bahasane umat wayu bariha lan baria itu kono ngomong ini ya kene ngomong ini kono nganggo dialek ini kene yang nganggo dialek ngono iku apa jenenge apa ono istilahé kok apa jadi nek kono nganggo bahasa apa kiek-kiek ya kene nganggo kiek-kiek nek kono nganggo bahasa anunan iku apa jenenge yubari itu jadi nek bandingi ku nek ana apa konsentrasi iki gak konsentrasi maknane iku positif ana kok ana bahasane kowe nek genemane nganggo dialek Betawinan diladeni enggak nganggo Betawinan iku apa jenenge ngono iku apa maknane hah apa ana ning kene sana gra PI apa gra apa nguyupi umate fiman apa wayu baria fiman zai balaghatiha ing dalem panggonan muncule balaghae umat jadi guyupi dadi kono duwe apa ungkapan-ungkapan indah yang kayak apa Kanjeng Nabi bisa guyupi juga dengan bahasa-bahasa yang seperti orang itu jenenge yubariha fi manzai balaghatiha. Jadi kadang-kadang wong liyane gak ngerti, liyane Kanjeng Nabi gak ngerti karena orang itu mempunyai balaghahnya sendiri. Kanjeng Nabi bisa mengikutinya, guyupi, tapi yang lain bangsa sahabat gak ngerti maksudnya apa ya. Itu. Mulane nek kene dingendikake hatta kana katsirun sehingga ana sapa katsirun non akeh min ashabihi saking sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu padha nyuwun pirsa iya ashabuhu katsirun min ashabihi hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghairi mautinin ing dalem liyane mautin fi ghairi mautin tidak hanya dalam satu momen ghair fi mautin ini tidak hanya dalam satu rangka momen
ansarhi kalamihi nyuwun pesa ansarhi kalami saking penjelasane pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tafsiri qaulihi lan tafsire dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sering begitu itu. Tidak hanya satu tempat, mautin itu tempat. Tempat itu maksudnya ya momentum ya, tidak hanya satu momentum. Sering kali Kanjeng Nabi itu ngendikan karena mengikuti ngguyupi balaghahnya yang dihadapi Kanjeng Nabi. Yang dihadapi Kanjeng Nabi kok banyak itu. Ada dari kabilah jauh sekali di selatan Jazirah Arab, ada yang sebelah utara, ada yang dari Syam, dari macam-macam itu mereka mempunyai dialek sendiri-sendiri, mempunyai bahasa ungkapan-ungkapan sendiri-sendiri. Nah, sekabat itu bareng Kanjeng Nabi kadang-kadang nggak mudeng, tapi Kanjeng Nabi mengikuti mereka. Jadi karena Kanjeng Nabi itu kebiasaannya adalah mengikuti, bahkan setiap daerah mempunyai ciri khas bahasa apa Kanjeng Nabi bisa. Saiki gak iso. Biyen ning kene sing rada lumayan iku Kiai Bisri iku. Dene pidato ning ngene Sunda mau bahasa Sunda. Ning Madura bahasa Madura. Cara Jawa koek, nganggo cara Jawa koek ning Tegal ning gone bareng. Saiki gak ono ngono. Kanjeng Nabi itu selalu. Nah, kadang-kadang itu sering sekali sahabat-sahabat bertanya niku napa maksudnya Kanjeng Nabi? Niku wonten-wonten niku. Nah. Wa man ta'ammala sapane wong sing mikir-mikir angen-angen ya man hadisahu ing hadise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa syiarahu lan biografine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alima pasti ngerti ya man ta'amala zalika ing mengkono-mengkono kamalu fasahatihi sallallahu alaihi wasallam wa tahaqqaqahu lan iso nyatakake sapa man ta'amala hu ing zalik ya. Siapa yang mau berpikir ketika mendengarkan hadis-hadis Kanjeng Nabi, membaca biografinya Kanjeng Nabi, orang akan tahu persis bahwa Kanjeng Nabi memang luar biasa. Fasahahnya itu tidak hanya dengan bahasa Quraisy yang kita kenal itu bahasa Fusha, tapi bahasa-bahasanya orang-orang Arab yang paling gunung itu Kanjeng Nabi ngerti. Walaisa kalamu ma'a Quraisyin wal Ansar wa ahlul Hijaz wa Najd kakalamihi ma'a aqyali Hadramaut wa mulukil Yaman. Walaisa lan ora ana apa kalamuhu pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'a Quraisyin sartane wong Quraisy, apa kabilahnya sendiri orang Quraisy. Sahabat-sahabat itu umumnya kan orang Quraisy semua itu. Pengendikane Kanjeng Nabi ma'a Quraisy wal Ansar dan orang-orang Ansar di Madinah. Wa ahlil Hijaz lan sange ahli Hijaz. Hijaz iku Mekah, Madinah, Hijaz kono iku. Wa Najd dan ahli Najd itu sebelah kalau apa nek kene sebelah barat, sebelah timur, Najd. Itu biasanya digunakan dan kita mengerti sebagai bahasa Fusha itu. Pengendikan Kanjeng Nabi yang untuk orang Quraisy, Ansor, Ahlul Hijaz, Ahlul Najd itu seperti yang kita kenal bahasa Fusha yang kita pelajari di ini. Itu tidak sama walaisa kalamuhu
ma Quraisyin wal Ansar wa ahli Hijaz wa Najd kakalamihi kaya dene pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'a aqyari Hadramaut sartane adipati-adipati Hadramaut wa mulukil Yaman lan raja-raja Yaman. Beda. Mereka mempunyai bahasa sendiri, ungkapan-ungkapan sendiri. Jadi kalau Kanjeng Nabi ngendikan kalau raja-raja dengan adipati-adipati di Hadramaut atau di Yaman ya dengan bahasa mereka, tidak bahasanya orang Quraisy. Nah. Wanzur kitabahu ila Hamdan. Wanzur kitabahu ila Hamdan Allah.